Yo. Yo, sing banter iki mau masjid iki lho. Resik iki lho, yo. Iki, gedhe iki. Yo. Urung sarapan ro anu iki. Supaya enak es go pecel iki aene sarapane iki. Enak go pecel iki. Ayo Mas Momen iki. Ayo Pak Patur, resik. Ngene Pak RT bali. Hah? Ngomong to? Apa to? Apa? Nggih apa? Nggih, padem. Alah. Kok ning 10.000 ning kono. Ngarepe bakul bakso Supri yo. Tukane Pak Pur. Nggih, Pak. Anu ne. Iki lho ning Bosir. Apa nih? Karpet. Bu Mbak. Apa to? Tedas biasane ora ngono kuwi kok. Lah ya tedas yo. Panitiane mosok rokoke jalan dalan. Aku wis Ning. Ayo. Yo per terus per. Ini ratu bah, Bre. Ratu bah. Iya. Ngendi? Me area ya? Ayo Mas Ferry, iki sarepe poso, iki salat iki traweh ra resik. Kerjane ndi, Bar? Panggah me bosmu ya, Bar? Hah? Nendi? Lagi nendi lho. Ayo. Ondo lanang ya, ondo lanang. Ayo aja ngono kamlaku ben ajane luwe iki radane. Kowe malah lemu ben. Rumare wis suki. Wong iki lho di Wis suki? wong mari kono. Wah, aku ngarepe kerja malah kurung teko tak kon rene. Sopo? Saiki. Oh bro, hacane saiki kaya itu. Tak ndure intel iki. Oh, endi to? Enak. Ora HP we, ora HP. Teknologi Joko ta? Lu dadi lelek Joko. Jane anu Ber. Jane lak duwe apa jenenge? Tingge melitur kayak ngejos kayak golis kayak. Ya lho, nggih angin ya. Kompresor aja wis ngono. Jane paes lho. Berdiri to lah biasa. Hah? Lho motor kowe lho. Tapi kok tidak oleh apa jelas orang mungkin. Oh, Pak Yani.
peko nanti emang sampai pas sampai be. Walah wis ning kafe anu kuwi to, lor kono kuwi to. Ning kafe kuwi to. Dodol kafe kuwi to. Alah wong ora sing teri meja anu Joko barang lho. Coy, kerja ning anu ya, Jo? Mlebu jam piro, Jo? Hah? Lah, nyok kapan? Kapan? Lah kono urung enek sing kerja no ya? Walah cek urung lekas berarti. Kuwi ning ndi sing kerja? Gaprang. Di bagian apa ya? Nyepakne apa? Ngadep panganan ya? Lah ngadep panganan budale jam 3. Halo. Ya jam 3 lah. Ning saiki kan minim 3.000 piro lho saiki. Apa anune lho sing dicepakne lho. Iya. Wong sing tangguh kerja. Lah medanane 50. Hah? Heeh. Berarti 3.600 apa piro? Bingung gue mau angkat suku mereka. Orang ngerti sana sopo? Mandar sing kurang akeh tunggale danang kuwi lho, aku omonge. Oh, sing kurang akeh. Lah danangan langsung di anu langsung ae. Oh, terus sing saleh iki nyeluk koncone iki cah papat iki koncone urung anu. Urung gelem janer-janer kuwi lebarane penak akeh ngono ya. Ora ampun sasi, rong sasi pisan kadang iki. Heeh. Hah? Jali gisi kan ora kaya sing ngajeng 2 minggu pisan iki ndak. Sing mengki sing 3 sasi pisan kok. Ya mau ngajeng iki. Akeh lho. Lah nek uang makane 2 juta sesasi. Ujul. Lah itu. Ger nyepak-nyepakne tok. Ya nyepakne di pangan sesuk apa dideloki lho tau sing tau dibalek, Pak. Heeh. Lah iya kuwi lho barang kuwi lek sing tau dibalekne Jo pamane mbleh pitik di kulkas moh heeh iya ya saya toh bagi aku lho ngusungi wingi di anu di diubahne wingi Kowe gak karo mesuke karo sapa, Pen? Edi sapa to? Edi Tapangin Wilasani. Wah. Lah mae suki kek awakmu ora sapa kae? Yo karo kuwi. Ge apa Pen? Nggih lakon. Masang lakon sak ora. Bukan pindah itu masang lakonnya. Masuki? Wah, ngecati tenan. Kesel ndak. Oh. Ora lek
jelas. Oh. Wong meneh lek sing nanopi, man. Sedina sak kerjaan lah. Nek ora kerja wae. Bulanan. Kadang ora. Anu jare Iya ngono kuwi.